Mudorasa Mentasari, Kecamatan Gringsing, Kabupaten Batang. Beri tepuk tangan yang meriah. Barongane al. Anggone konku lakone ratapan wonten ing wulan suci. Ana manungsa kang ratatanan gurah-gurah kanggo wesi kang wis tumanca kang ditampa. Gurah anggone nggonku lakone pratapan. Nang endi papan dununge? Oi, au, was, au, hey, oi, oi. Aku salit, Batara Paestu Koro. Ana manungsa ngecokke duit kaiso. Ana manungsa ngecokke duit kakang. endi di bangunane iki? Ayo ing tengah-tengah. Sapa kene manungsa? Gelem materi banyu suci. Sanajan setetes bakal tak aku sedulur yen kuwi lanang. Iya. Matur suwun. Sabar kakak. Aku ngelak di. Nek kene ana pengairan kakak. Iya sih. Persiapan Wahyu Putra Budaya sedang jawuhan dan Singo Wahyu Budaya sedang kacangan. Persiapan Wahyu Putra Budaya sedang jawuh dan Singo Wahyu Budaya sedang kacangan. Yang selanjutnya Wahyu Putra Budaya sedang dawuh dan Singo Wahyu Budaya sedang kacangan.